Dial motor primat. Dial motornya ini dual. Iki lho Zain. 4 juta rupiah. Surat lengkap, pajak modiar, pajaknya modiar iki. Oh, fotonya iki lho motore. Oh. Iki. Iki yo rep. Yo rep. Oh. Dayu. Dayu wae iki lho. Masuk yo beli ayu wae. Masuk are, lamure bener. Masuk to are. Pajaknya kelip-kelip. Oh. Beli jeruk. Iki lho sing jenenge Sudrun Babu Kondang. Yo. Kondi wae mau. Eh, kok kandang ah. Lawa? Lawa? Iki lho rokok ra enak tuyan wae. Rokok ra enak disumet sik angu. Mojo pahit iki jenenge. Mojo pahit. Oh, mojo pahit. Itu yang aku gading kudune. Nyamane balik drone. Balik ah, ora balik ngenteni apa. Bayarane bro. Bayarane wis ngene kuwi ae, kena nggo lempur. Iya. Yo ah. Sik agar terus iki ora ndek ndek ha. Yo to. Bocah ganteng. Eh rada koplak. Enak ta ora niki, gede, kira ijo, rokoke ijo. Rokok ijo. Macam pahit dari gua kering, buat benek kawak, kawak apa benek lo, benek kawak. Telau apa lah? Woko channel lo, woko channel, sing viral. Ini setelah apa?